Mahadiking sering kamardikan nugroho biwase wilasanipun Gusti ingkang Maha Tunggal mugi sanedya susumanda wonten ing jiwangga kita swagotra waraden sagung dumadi raharja niskala saturun mligi kata dumateng para rawa ingkang ngrasakaken Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun dumateng panjenenganipun pamarsa utama Yayasan Swagotra Budaya Jawa Tengah ingkang satu kimamantan Ki Setiaji Hartoto Sarjana Ekonomi. Dumateng panjenenganipun para Dijo Dwijo ingkang satu kinabekten ingkang sampun mrawosake menika Ki Adi Raharja saha para sewaya sedaya ingkang minangka ing suka basuki. Minangka purakaning atur sumangga tansah kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten marsa dalem Gusti ingkang Maha Agung karana segala saya barokah ingkang lumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula satemah ingkang menika saged kempal manunggal kanthi pinayung karajan tebih ing sampikala. Kula minangka pamiwara wonten ing adicara pawiyatan menika keparenga badhe maosaken menggah rantung maring adicara ingkang badhe lumampah. Sepisanan inggih pamuga kaping kalih anenggih nembang Santi Puja Swagotra Pelog Gangsal dungkap adicara kaping 3 inggih menika ucalan dan tata cara pawiwahan gagrek Mataraman utawi Ngayogyakarta dening Ki Adi Raharja. Kalajengaken adicara kaping 5 inggih menika pangawikan kasusastran Jawi kalih dening Ki Setiaji Hartoto Sarjana Ekonomi. Wondene para utawi panutup katata kasyoga wonten ing adicara kaping gangsal. Sagem para enggah minulya minangka purakaning adicara inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika piduka sesarengan jumbuh kaliyan agaminipun piyambak-piyambak. Ananging ingkang nyawiji kanthi agami Islam kula dherekaken kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun. Kalajengaken adicara kaping kalih inggih menika nembang Santi Puja Swagotra Pelog Gangsal ingkang dipun salirani panjenenganipun Bapak Dikron. Dumateng Bapak Dikron kawula semanggahaken sareng kalih kula. Duwin para enggah kasumanggahaken jumeneng sawetawis.
kalajengaken adicara kaping 3 inggih menika pangawikan tata cara pawiwahan gagrag Mataraman dumateng Bapak Mardi Raharjo kawula semangati. Loh,